Al-Perantau titik nol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidil anbiya wa mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Amma ba'du. Hadrat al-barokin para masyayikh husun panjenengan romo kiyah Nur Khatib ugi yang terhormat Akil Karim Bapak Profesor Dr. Kiai Haji Zuhri dari Semarang, dari seluruh para ulama pondok pesantren, dari Bapak Musbida Musbika bersama jajaran, seluruh wali santri, kakung mewah putri, para santri, hadirin ahlan wa sahlan bi udurikum ayyuhal kiram. Ikroman wa ta'ziman wa tarbiyatan wa mahabbatan bi kulli alhamdulillah. Ini menopong dalam mengkopi nilah wabir rahmati kita gak pernah sekat bermaja silat rohkim dan pakai jabah majlis taklim yang gak hajan pun kita gak menghormati teman-teman pun Syekh Ibnu Malik dan para santri yang gak ngasul awruh mantan pesantren ini mugi-mugi karawan panjami suwana kaulo kan di ridaning pengani kali Allah paling barokah bikini wa dunia wal akhirah amin. Sallallahu wa sallam daimain mutalazimin ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring uswatun hasanah dhumateng kita ibnu agama Islam ingkang kedasaran Al-Qur'an hadis imam maupun kias mugi nderek-nderek dengan jeneng Nabi makmum pikantuk syafaah lan maghfiratipun amin ya rabbal alamin. Al-Perantau titik nol. Dariku pesantren, maaf, saman pun ragu, pun mamang, lek jadi santri. Mau taruh ngomong gis ngenyangi, juga ngenyangi mah gue stupak kok. Jago jarape ya, ya, santri jarape. Toh seberat apapun, kamu cari ilmu. Sebab ada anda mau kuliah ilmu, kukian nyilat. Nyilat kuliah ilmu ini runono lah. Apa ke? Ijma wazin. Ngajilan Anis Bima Rifatin. Biasanya bocah lek sekolah ngaji ning pondok wis wazane siji ijma apa melaku utuk ngono wae sinau ndopo ae nyenda wazin kok kan pertimbangan aku sok muslimin rabi ngono piye yo pomo rabi kae piye ngono kocrok dadi mbah. Kocelok yang pondok kita tidak mbok tutup ini kita jadi karon coro wong masak urung mateng din jadi neka karon dipangan besesek karon nek panek pisan dintas malah en ojo khawatir tapi nyun selu mas yo nyun selu nyun selu sukrep sukrep mantap mantap uang klek di derajat pengin duit derajat nasional Allah kudoni gede banget. Semakin tinggi pohon itulah semakin besar tiupan angin dari arah manapun. Uang semakin dhuwur cita-citamu semakin gede godaan. Muhtar itu pernah panjen justru wek randang rabi-rabi kalor ngidul gergotas beh ngempet buku gawa mangsi lho dulurku mulai ngelok nih Ram ini tak tidak tahu dulur-dulur muka abis bodoh rabi dia anak duwe sapi kayak undi pitik lah kowe mek ngalor ngidul gawa kitab besok rabi pewarek mangan kitab kira api tau lek gune manuni jawab aku ya api numpanyen pamanku adik ibu kok aku ya sopan banget matamu was picek aku yaudah dah kira sopan dah sopan Rene lek, Rene. Matamu apa picek? Eh, mulut tuwek pekok kaya utekmu encer gethuk ya ne. Yo nggih. Apa kitab ibadah kan kok pekok men raimu ne. Ayo muni tak delamak raimu ya ngono. Ditenane, kula lek enek wong golek ilmu kok dinyek petuk nomoh tarem malah urip tak keplok ning Israel weh.
Aku semua ayo. Al Prantau titik nol. Tenan, ojo gumun. Pasti nanti. Kudane oke banget nih. Wakes tanong kule ilmu kukes nang kudane. Cuma lek cara Sunan Kalijaga apa nenek satrio mesti nek cakil. Ya? Apa cakil nek satrio pedok cah? Apa santri mesti nek cakil. Wis mesti sampean kuat apa ndak karean. Ngene lho tak warai jadi santri ya. Aku yo urung tamat tapi ya. Bangga santri ya kesuk. Ngene. Aku dijanji karo Allah. Lek aku wani jaluk sapi. Berarti enek warek luwine sapi aku kudu ngarit dhewe mergo wis wani njaluk sak. Apil aku ora njaluk dhewe enek luwene terserah sing wae ben ngewangi ngarit. Kaya ngono. Aku janji, aku dadi santri. Tak mungkin aku ape nglamar golek bojo. Mah lek kon njaluk bojo, tapi lek aku dhewe arep. Ngono. Ngono carane janjimu ngono. Aku lek dhewe arep lek kon njaluk, enggak. Apa aku kon jaluk warek ndak warek kudu tak ingoni deh tapi aku ndak jaluk dhewe juragan ngewangi ngarep prinsip santri le ojo mamang dalah ojo mamang aku wis ngenyangi kok ya ya ngomong ora ngenyangi tutuk cangkeme karo wong ndak nyingetan mulai malang lumajang Jember Banyuwangi sampai Bali ngulon sampai Tasik Malaya priyadoh ngono ya. Ndak nek buktine keprok wong ning dal. Mau dadi santri sing yakin. Aku sok aja nyeluk bojo, tapi lek diwayar. Aja golek. Ya. Apa-apa lek ndak golek kok teko minallah, hak pasti terjadi. Aku yo ngono, bareng di bojo yo panggah wiritan ngaji, wiritan, lekoran ngaji. Wis ndak berarti entek. Suket entek aku yo. Yo nek ngono to yakin to. Aku tenan ora gula, beras entene kira. Eh, jatahi cera, rene patenie iki ngono. Yakin kok ndak taurno-urno aku ya. Ayo, wani cerokno le. Tak masalah. Yakin sampai sakniki anakku papat iki tenan meneng. Gusti, susune entek terserah sampeyan aku wis ngono. Nek aku jurang gawe anak sing sampe aku mek ngogrok-ngogrok tok. Kan yo mek ngono ta ya. Lah kok penggae to? Maksudku menindi bojoku tok ngono ae. Nyapa ndak duwe anak barang aku. Anakku ora aku ora njaluk anak alit gak njaluk duwe ya arep ngono ae. Iya, njaluk anak saleh ya lek kuat ngingoni. Lek duwe ben sak dadi-dadine aku ngono ae. Ya alhamdulillah ndak tau wirang yakin ndak tau wirang. Salah terokno sing tawakal sing gede banget. Masa awet dia kalah harus jingklong jingklong ini kaya ngono dilong muse ndak gemen-gemen yakin jingklong saipet muse profesor dokter ya tenan pak beli obat nyamuk muse meger nyamuk pak beli entai perang miliar ini ada musuh karo jingklong aja lah ndak ya ndak jingklong sakmene muse sakmene gede nih jingklong tabakal nih aran pilek enek obat nyamuk dibong meneng dilek iki tirakat se. Se. Dicenono kengles puntes entek aku mbrobot tak copot bongko ya. Mulakno saiki akeh jingklong mandi-mandi engko sregep tirakat ngendi obat nyamuk ndelek entek ning kole sendek nek obat nyamuk nyopot kenek demam berdarah mate somong ya. Ki karo kalek tirakat nyamuk tirakat oleh nyopot ben mandi ya. Ora apa-apa, dia ana nyamuk, utawa musuh gedhe ndak masalah. Wah, enggakmu musuh ndak masalah. No problem. Sampeyan sawro TV. Ya, Ibu ya. TV ke kena di setel. Ki umume sing nyekel remote ya sing nyetel di TV. Lelek ki kok gambar TV wis elek. Mesti karo sing nyetel TV direm. Tek mesti mati. Apa nek TV di setel mati separuh? Ya, lendak-lendak mesti mati pak. Dunia inilah bagikan layar TV persis. Remote isinya kalau gusti Allah. Mula tayangan-tayangan donyokin ndak pantas, ndak nyeneng nih marang Allah. Mesti di remote itulah musibah. Mati bar,
ribut. Makanya pondok didirikan supaya bendak diremot karo Gusti. Mulai nabi sing greget-greget ini diremot, mulai Nabi Lut diremot. Mergo apa? Umat Nabi Lut iki tukang selingkuh. Wih, lanang karo wedok. Lek sing wedok ndak kengan lanang, wedok karo wedok. Ngene. Lha ya tak takok, lek wedok karo kowe piye? Lha ya tak takok, lek ngecukne piye nyelak. Aku kok jibek to ngrasane sing kuwi. Oh, wah sing lakonan lanang karo lanang. Tuku blencong. Wah, kerik cilik ini karo Nabi Lut ndak kene. Allah megahe medriyet. Langsung gempa bumi, hujan deras, keblekan mah roton tek mati bah. Barang medun Nabi Nuh yang ngono greget-greget nih. Nabi Nuh ki berjuang 950 tahun mek oleh bala songo. Coba ta. Penak kiai saiki to. Jaman Kanjeng Nabi berjuang dibandemi watu, bandemi botol. Lah kiai saiki berjuang dibandemi undi-undi, nogosari, bikang, sate. Lah kepenak cangkeme to ya ya. Ngono kok berjuang berjuang ta awal. Ndak main belas ya Allah. Memperjuang apa gur panganan iki piye iki. Wes. Remot Allah Taala. Akhire kena tsunami mati ba bareng sing selamat negara Nabi Nuh. Nggih karo wong 40 jodoh, kirik sak jodoh, kucing sak jodoh selamat. Duh kiri elek melok Nabi selamat. Mula ngomong-ngomong kirik-kirik kamulan ya. Kon bodho melok nap ben selamat. Ikut pondok pesantren. Dun mudun dun. Teko Aceh. Aceh nek musibah karo apa? Kalau kelakuan wong Aceh. Aceh makro Darussalam. Dia adalah selambi Mekah. Saya jawab selambi Mekah raimu ge opo ya ngono. Dun. Aceh adalah satu gudang preman pabrik lonteyen ning Aceh. Tahu lunde, tafel mindun di lun lunde. Bener betul pak, Aceh macam luar kudung, lu ngisor warung. Yeah, luar kudung ngisor pak, luar buka, luar tutup ngisor bu, buka. Eh kok buyu tahu ye? Ya pengalaman saja. Ya itu, dah. Remot Allah Taala. 5 menit kretek. PP kena tsunami entek. Sampai saiki bar. Wis. Aceh rong selesai klitih-klitih ngidul nyang Jogja. Ya ndak. Jogja apa sebabe? Mohon maaf ya, tak cerita. Jogja cah sekolah SMP, SMA. Lek sudah pulang dari sekolah, ndak langsung pulang di rumah, Pak. Lepas seragam ganti pakaian ngojek budal ning lokalisasi ngondol. Selingkuhe kapien ngondol yo. Tunggu. Jogja yo. Saya tahu sendiri dan tayangan TV jam 4 pagi saat melihat masyaallah. Nanti ada apa di Jogja? Ternyata Allah memegang remote-nya. Ya ndak? Gunung Merapi diremot arwah. Tak! Mulai keluk-keluk mengangah. Arab ledes konangan Marijan. Kalian konangan Marijan tuh kan? Marijan gak turu tuh. Wus! Lek kinggum ledes. Wong-wong diomongin Marijan mesti ini kayak mati, gak sih dia mati. Marijan dinteni limpinin gak turu-turu. Wus! Pas Marijan siar-siar setengah papat jam 5. Allah megang remote jipok wong ngesor. Marijan melek ben jero. Tek. Gek setengah 5. Gempa bumi teko Marijan ndak roh akhire Marijan mlayu golek Kris John. Petok ning Estrad Jos ana ora ing kuku Bima aman ndelik ning kono. Wes, ya enggak. Ayo sampai Marijan di remote gue salah yular. Oh iya. Ya.
Ustaz, Jogja belum selesai. Ayo nang Sidoar. Darjo. Inul sebelum pulang di Sidoarjo. Sidoarjo aman, tidak ada masalah, tidak ada gempa bumi, tidak ada aneh-aneh. Karena Inul di Jakarta sudah tidak pantas lagi sebagai kelakuan arogan si ugal-ugalan. Itu pulanglah Inul ke Sidoarjo, pulang Inul ke Sidoarjo. Inul datang di Sidoarjo karena sangke ngebore si Inul. Ya ndak? Ya ndak? Sangke ngebore si Inul, berlavindo melobot. Kesawapan borein. Ayo. Wis, tamu mbese. Berbalik. Nyis belum tak karean. Hadirin, itulah dunia. Ternyata musibah datang itu yang memanggil adalah manusia sendiri. Wa ma asobakum min musibatin fabi maka sahabat aiki. Ternyata musibah datang di dunia yang mengundang adalah manusia. Sangke kelakuane tidak pantas disawang Allah. Allah sudah keji pegang remet pateni ganti alir. Muga-muga cah pondok abe selamat. Amin. Engko aja sampai diremet Gusti Allah ya. Ati-ati deh. Kan itu zaman sekarang. Zaman cek ning pondok pesantren aja tergecoh karo tonggo. Dulur wis sukses sembah peda motor aja gumun. Mungkin motor utangan lho. Kowe yo ngono yo lek iki lek mantu ki yo aja kupingmu wis kurun-kurunan kenapa tae. Alah janji liwat kok. Neng, kamu Bambang ye. Alah dia rupanya kayak utautan kire kayak ramak. Iku pengmul kok yo kenapa ta saya. Ya, jangan tenan Bu, sampean gle mantu. Aja gumune perkara montor. Estu. Apa nek saiki we tau roh pitik jago nyeluk babon. Eh? Tok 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 ya. Ya kan nyeluk babon ta? Kejane nggo Jupiter kejane. Digas-gas sing sandinge babone mo ora ya. Atakoni, ke sing ditutul jago ke jagung apa krikil? Krikil lho nek ratan gedhe jagunge sapa? Ya ndak. Kuadung babone mara dicucuk cengle ditumpak. Awas, piye hati-hati. Lek enek cah nom nggo pedah motor teng jenengan motore anyar. Aja nemen-nemen mbok tampa sik. Takonono, Le, kuwi jagung po krikil. Ngene ya. Takonono sik. Nunggu kacung bapak mantu. Ku anakmu muar mbah montore. Sogun anyar. Wacung anakmu meteng bakno kurang 30 paso. Anak, ayo. Montor utang. Anakmu meteng dijabel malah anakmu mlaku. Ndak ingah-ingi kowe. Nggih, malah cah pondok di motor 75 walek reng teng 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 teng. Nek digas kaya bakul jagung bakar kemeluk kae. Ya. Kaya bakul. Ke malah arpono malah. Heeh, tenan. Tok motor elek arpono. Wingku genah. Iki biasane malah anake dhewe warisan kuwi bapake kowe. Biasane malah ngono. Turu kok mbok rak mbok pek mantu. Ora dijabel montor ki. Wong PPKB ni utange dhuwit ndak kenek kok wisana. Aman wis to. Montor elek-elek ana malah arep ana ya. Ngojo kuping kenapa ta. Ali ya, tenang tenang wis to. Aja kuwatir, saya yakin tak dungane bojo musuk sang pondok pesantren ya. Sing rapi tak dungane esuk oleh bojomu sing ayu-ayu. Tenang, yakin. Eh rapi ndak ayu rugi lho Le. Rugi. Jadi saya mau ngawakmu rapi, rasa ngayu. Apa kue ramesan anakmu? Hah? Nah kue orang ganteng belas aja. Aja lah. Lelah kue orang ganteng, kalau bucu muda ayu. Anakmu rupanya kalau kaya apa? Pikiran. Nelah rapi ayu. Ya kudu sembodo. Nelah rapi ayu rasa sembodo, nyepai tonggo lah.
Mau tinggal yasinan lu madum uang. Iya, iya. Iya. Ya. Sing ayu. Lu gampang mau Nabi ayu. Lu nggih, bojone Nabi sing elek ndenek. Jere al ulama waras satu lambia. Ulama warisan Nabi, bojone kudu ayu lah. Jadi kiai bojone elek sange kiai goblok. Ayu ya. Adungane ayu-ayu kabeh bojomu. Tenane dadi kiai lek bojone ndayu gragas. Apa nih kaya aku ini sopo aku ngendi-ngendi apa yang betul wong ayu apa mau bujuku tidak patah pantas segera yang nginep ngikono barang ini sayang ya temen-temen sayang tak doang wistok kijol ijo jaya Allah ta'ala wist ojong gumun aku gulik ngilmu karu gusah wist dikira ki kira ya soal pangan gampang kena yu tau mau cokor anda maming kulidat batin fil ardi illa Allah iris gua apa sing gremet ning nggih dunya kabeh sing paring rezeki ki Allah. Semut ki gremet ngono ki ya oleh cuwilan roti ya ta. Endah. Ana gramang ki gremet ni ya oleh gula. Sapi gremet oleh kolonjono, oleh pawul, oleh kebon ya. Bakulethek ki gremet ngene ya, mulih ya oleh duwit. Dileng kiai apa tau nyambut gawe. Tau? Ora. Ini wiridan gremet dilalah wali santri moro salaman mak grenjel 500 dan mereka tangannya gremet mana lah terus Quran yang moco kitab dilalah ada orang ngobogu loh apa enak kiyaki tidak buruh cemplong bun enak enak mereka apa lesannya tinggi gremet moco Al-Quran ngaji wiridan tangannya gini ke atas. Eh, saya yakin oi. Aku ngomong nyanyi ngomong ya. Yeah. Percaya enggak? Aku nyanyi obat no ya ten Quran ki lare bafi ternyata tidak diragukan. Yakin ono. Beto. Aja ngumun. Aja sama lek kentekan wedokan. Duh, saiki pamane awakmu rucah wedok ayu kuwi demen. Terus kono dirabene mboke. Akhire kuwi nglayung kuwi sangkele mpeko. Nggih. Apa rumah sammu ki rabi kaya nyegat bis. Rumahane bis iki panggah kawan kita. Ah, iku rumah mak. Ah. Yo goblok. Ki kawan kita liwat ben nyegat sing mburi po pabrik cek ngetokne sing full musik full AC cek pirang pi. Kon liwat liwat ton rabi-rabi yo aku ngenteni sing keri ayu-ayu. Bre ngono ta ya. Malah anyar full musik aja pokok nemen-nemen ngono ya. Wong lek ngaji siji syaraté aja mikir wong wedok, wis pekok. Nah, ngomongi manis ya. Jaman ya. Sapa wonge sing gojane karo wedoke lam jagat Allah. Ilajah lan tenan. Wong lek dimene gendakane karo Gusti Allah mek ditambahi pekok uteke. Lah, mbok ada pondok yo ngluyur-ngluyura. Nenek tanggungnya anak ayu ojo biayaan ya. Kenan mengko batok mu bunel le, bunel le, bunel. Ojo siri ono si tok tok le, to sukses sih, domong ya. Heh? Manis sakabit bini saya lah, jadaulahu ilal jah, jah lah. Sopo wongi gunjak ane rong wedo, aeh, ku salah orang harus nambahi kecoba mesti tambahi pekok. Kirimu, ya? Ngaji, ngaji yo, sinten. Wes to yakin no. Wong lek yakin mandi ta mong. Diomongi aku ndi kanca. Jane iki ora tau sekolah. Umum ora ngerti apa-apa. Ha, mboke lara weteng. Kon golekne tombo jane dokter. Nah, karo doktere karo mantri kesehatan, ditakoni lara napa sakit ngeten-ngeten Pak Dokter. Terus diwehi resep. Go balik. Mbak, neng kono ndak jae obat ta, Mbak? Lah poli ki metu kertas iki. Ya kuwi ricak to aku meneng nggih gelas kono. Ya perumasan iki racah napa piye bayane. Lho dikom ning gelas dombek iki sakal ya waras kok. Padahal resep. Ya, yen dak. Lho wong lek yakin apapun bentuknya panggah mandi. Yen dak. Toh sing yakin dadi santri. Aja hubul intikal. Hubul intikal min ngalamatil konyol. Wong demen ngolah ngalih ngalamat ndak kah? Aja ngumun. Tantangane wong golek ilmu siji mesti bondo donya, loro perkara wong wit
itu kita tak dungane suki-suki sun barokah. Yakin aku jelok-lok ini tenang-tenang nah, piuh rabiung ngarepe dahum teleranjung aku ijapan ini godaan pondok dijeluk kiai rom malam rebu ya iya ini rom dipanggil kiai rom halem ini weh, besok malam jumat ijapi lah enggih kok sampai tak gue becek gak pantas wah, ditewe tak pernah ngepek weh diwi aku sudah yakin yang ngundut lah dijapi dan godaan ya, kabar kengah ini kesing terkoki malah mekakangnya wali manten manten bujuk lo tasik itu pondok ya tohir mereka jadi baru ijapan yang manten itu orang yang gak teko oleh telung sasing ini bayi pengeloni kakangnya wapi ya ngalah semenengnya ya saya lah ya ben tenang ya alhamdulillah lambat laun kita sabar lambat laun terus kuliah ilmu dipentingkan wakotimil akhas sofiti soli ya yang penting disik no kuliah ilmu terus no tau wakotimah mangsi tafing disoli soal bujungku baru esulah ilmu saya yakin berhasil ini bisa mantap lah kira-kira ya saya kira kita sedang kayak Tamiya yang duit ya aku ranjalo diwai berharap toh ya aku bah Gusti, wajum meram diri. Ini kan ngaji, kacem, lek kering kudu senen ndak ngaji, jadi ra gelem ngaji. Ini digolekne sing ndak isih sing ora iso ya Fiona. Dadi wae duwe sedan. Ora apa parep, wong mek takon mek kok. Ngono ndonga ora sah dodowo wae ya lek mandi. Dadi ra katara tau dadak. Ndonga apa maha ya Allah, yuh nulak udan mah bledek selamberan. Tenan ya wis tu makanya pimpong ning pondok sergepo rada riadoh titik ndak apa-apa to ora patek mangan ndak masalah betul apa yang dikatakan oleh profesor memang wong kepengin pinter kudu ana lakoni nggih makanya lek diturut tenan inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra wong pokok gelem kangelan mesti temu penak pimpong wicit sempat kangelan kangelono sok mesti bakal temu kepenak mana wong kuno-kuno dijomong nih jerene ngaji ora lek dipikir lho wong kuno saiki mek kacak titik le ya wis wong kuno ki setitik dinyangi tenan nek saiki wakeh ndak dinyangi ngono kuwi lek wong kuno setitik tak pijamale ten nah nek saiki wakeh tapi ndak dinyang nek kuwi lho kacake ya apa usulan kali jogi sekolah ini di karo mbak ngampel kau nunggu teken dan mikir kali bolong tahun ndak mangan, ndak dahar, ndak munjuk, ndak sari memang kau coba sahajat loh kau yudah diwali ampuh nah, ya ndak setidik nih dinyang kiai pandanaran kiai apa usah sunan geseng helek karo sunan kali jogi mikir ya sujud nah masih ada mulan mulan ndak sih tenet nih kau sujud saya yantan orang diri aku tak metung gak kau jendengnya lu aku rene gak guru main kundeng pun sujud lali sampai pasang tahun sujud dah lo pasang tahun gak mau copo lo jalan dipikir lo lu ngunu kau yo jadi wong am ampo wong sekti mondro kuno kau yo iso popo lu barang aku kita pusak kau hilang pirang kau ndak ampo belas dipikir lah ya aku sampai ngumun lah ya kita punya nek patang lemari sih jenis sirung tak tuku loh kok yun gak ampuh belas dinyang ngopor lake ora dinyang ini gini leh makanya pumpung cik ini pondok pesantren belum ada masalah sing aneh-aneh sampan gue semulih ning diso ya Allah lain nak lek nih pondok ini uang boleh ngilmu tapi itu kan diso ngilmu gulik uang angel sumuk penak ning pondok malah aku mondok gak balik ben sak bongkone wis ngono ae yakin aku wani tak niati mondok ning dunyo selama hidup sak anak bojoku ben ngadung ora dijipuk ora iso bayang aku wis ngono ae yakin toh sing yakin tak dungane muga aku tuwa kene muga-muga Allah taala paring ridho sampean yo oleh ridhane Allah iso istiqomah ibu ya iku tak critane dewong yo ya ini jam siji kan rapat coba mau rodok sore gak apa-apa lah jangdung dan entek enggak kode aneh ya entek ruwet saya itu ya apa sejarah sing jowo sing penak ngono
yo piye enek-enek ngene nek sempeting kali ini awake mengaku umat Rasulullah minimal anae awake dididik akhlakul karim. Karimah nomor 1, nomor 2 rek aja goyang kowe soal perkara donya. Tenan ngaji yo kula ni diparingi iso nembangah ngaji pengin bakah yo ngaji. Yakin ora nek wong ki apike ning donya kejaba wong ngaji. Malah Kanjeng Nabi dawuh adunya malunatun ilamang zakarallah. Dunya kuwi dilanati Allah kejaba sing ora leh lanat mung ahli zikir. Wa malunuma alaiha. Lan apa sing ning donya kabeh wis dilanati Allah. Ila alimun wa muta'alimun sing bakal selamat nek wong golek ilmu karo sing gelem ngejekne ilmu. Saya yakin kisuk sing lampun to tak kabari pisan ya. Kabar-kabar ya. Tahun 2007 lek menungso jagat iki ndak gelem sikape ngwel-wel HP. Musibah luwih gedhe timbang sakwis iki. Yakin aku mek kabar-kabar. Tenane ya mbuh kabar-kabare. Kabar-kabare teko kenek ora apa-apa ya. Lelek undang-undang kuwi kudu teko kabar-kabar. Wafir lana zambana. Bayin Senyum Channel, media dakwah dan solawat. Channel keluarga kita bersama.